saha ngenteni setion rajang telenge ati angen-angen tumlawong subuh ing wangi sepi tansah angrantu tekamudo yayi wong bagus sake nyedao ning sandingku nyawang manise esemmu gawe lara mirasaku tentreme hatiku hayo bakat tresnamu sayangku kumbring seliramu sayang sayangi bulan kang sumunar abyaring tabang yakti seliramu kang dadi lamunan pindo samudra basang kang tanpa wangenan tresnaku seliramu sayang apyaring bulan yang semula apyaring tabang yakti seliramu kang dadi lamunan yakti seliramu kang dadi nyanyi ngene iki lho Mbak Hawani ngene iki gek nyanyi-nyanyi kudune gek karo wedangan gek seruput ngek ngene aku mie balik mie tak balik ya yo lali ngono lali yo no kulino nganggo mie luar biasa lho Mbak suarane jenengan dan yo nah matur nuwun yo Gur. Suara kepethuk kok kepethuk wis saiki mundak apa-apa ne lho. Mundak apa lho mundak apa? Ya mundak lemu nek iki tetep gurak ngelokke aku. Ora lho, maksudnya suarane jenengan dadi saiki top banget lho. Yo kan kulino no latihan aku nek ning omah kentekan bumbuan bengok-bengok gek dadi kulino. Oh, carane ngono to tipsnya seperti tips itu. Pelampiasan iki. Oh, rak ngono. Nek ndakke bumbuan-bumbuan. Lah iya. Nek ndakke makanan. Makanan yo kepiye? Aku pengen takon lho, Mbak. Eh, kepiye nang apa? Nganu, nek umpamane aku iki kan arep mudik to. Oh, iya. Arep mudik iki nek tuku ndok sing umpamane sak tek ngono nang endi to? Tuku ndok sak trek. Ndok sak trek. Terus nek ana daging sing rasane dadak nganggo diiris-iris ning sing paling gedhe ngono lho. Arep tak go bali aku arep mudik ngono lho. Nek ora ya tuku apa gelang sing sak meni gedhe-gedhene arep tak gawe mbokku. Ku gelang. Kok gedhe-gedhe men. Ya kan ada uang ya, rapopo toh. Maksudnya jenengan ana informasi, ana apa jenenge, ana kancamu sapa sing bakul apa-apa mbok aku dikasih tahu ngono lho. Arep digo mudik. Heeh. Lah jenengan mudik toh? Yo iya. Anu apa mau? Butuh apa? Butuh ndok. Ndok pira? Sak trek. Oh. Nek ana info ngono lho. Oke, tak andani nih toh, Mbak. Ngono toh, aku kan karo King Gonsong kan urung ya jane wis ana piye carane pacaran ngono lho. Nggih, nyanan. Kan aku urung nikah, tapi Ki Gongso gelem lho ngeterke aku. Kayak ngerti ra? Ngono lho mau iya, alon-alon bae. Iya. Aku saking senenge lho, Mbak. Mau kepiye? Ngono ki lho, ngono mau kan urung duwe mobil anyar to, urung duwe. Lah aku ngomong Ki Gongso, Mbak, aku tukoke mobil tak nggo mudik nang Kulon Progo sing anyar gris sing ana plastike ngono ki. Terus gelem ditukoke lho, Mbak. Ditukoke mobil anyar. Iya toh Mbak, kok kaya nek tuku ndok sak trek. Gelang-gelang lho. Gelang sekilo. Daging gede. Anu daging kowe kelem ora. Maksa mbok ya sing mokal apa-apa kok rumangsaku. Daging jenengan ya padha ndekku dadi ya nek iso iki sing luwih sekelawak dhewe ngono lho Mbak.
kira-kira ono ra sing bakul dadi wong tuaku tak nehi kuwi sesuatu ge. Sing mobilnya mau lho. Enak kita enak banget ya nek umane mobil anyar kan plastik kresek-kresek ngono lho nek tinggal nek lingguh nanggon mobil ngono iki kan nek ya enak banget to nek anyar gek mesti setirane ya halus mobil sik plastikan heeh sik kresek-kresek heeh lan jenengan ya arep anu to arep mudik to iya heeh arep mudik yo anakku yo ya, nganggo mobil yo. Ya wis iki ketoke aku jame ya wis wayahe aku kan arep toto-toto mudik to. Sido kon goleke ndok sak trek ora. Ya nek ana informen kok aku ditelepon ya Mbak soalnya aku silak kesusu kok ndak gegemso silak ngampiri ya. Oh iya iya. Ya sik sik dadah sik ya Mbak ya. Iya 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 kono. Biar panjar, rok ini rapi panas kok. Tahu kok. Yang ngomong. Waduh, kaget. Ono apa? Kaget loh, jenengan ki ngerti-ngerti unu-unu mbak. Lalu kaget ki meru apa? Meru jenengan kui. Wo tak rani meru apa? Buriku aku rasa. Mantaku. Ora ngerti po hatiku lagi nges-ngesan kaya ngene. Hatimu ngopo? Nek wong teko-teko nek wong takon ndok sebruk nganu sak trek. Heh? Ndok sak trek. Ndok sak trek ki po pitike ora kesel. Maksude ki tuku ndok akeh. Terus tuku panganan-panganan akeh. Oh, mbok yo ben karang yo. Daging apa kowe mau? Akeh-akeh. Hmm. Mangsaku ngono kuwi lho. Ngono kuwi kudu ngono kuwi. Ora apa-apa to karang yo butuhe semono yo ora apa-apa kok. Kene-kene to, maju kene. Heeh. Oh. Umangsaku set-set ngono lho dadi wong lanang ki set-set. Aku ki karo kowe ki kurang kalah piye? Aku kowe numpak apa-apa aku mung trimo mlayu. Jarene muni jaga kesehatan, jaga kesehatan wong ngajapatiku. Ya jaga kesehatan apik no, jenenge rela berkorban demi bojomu. Umangsaku kok liwet kowe sing ngempuk aku ya dilengenge intip. Nggih, Mas, jare ini tak takoni ya sing tanak, Pak, wong aku tresno karo kowe. Lah aku jare senenganmu intip. Kuwi dibagi kok ya ora trimo. Iki lho ngene lho, Pak, ngene lho, Pak. Iki kedadian ngene lho. Iya, iya. Aku ki bojomu seprono seprene. Jare kowe cinta, jare kowe sayang. Halo, Pak Sukiman. Bojoku sing paling bagus dhewe ayang bebek. Iki mau sing jenenge Mbak Tatin. Iki lapor karo aku. Yo intine iki yo gur arek manas-manasi tapi aku ngerti nek wong iki jane arek manas-manasi. Tok to men arep takon sing ndok sak. Trek sing arep tuku sak ton, sing arep tuku kalung sekilo men dinggo ngene iki ngene. Oh, ayane pancen duwe dhuwit ora apa-apa to. Eh kok sik to? Iki intine ini aku panas arep mudik. Mbok yo ngeyup. Wong panas kok dadak waduh. Sing panas ki neng kene, neng kene, neng ati, jeneng padha-padha wong wedok. Ya panas ki ngopo? Padha-padha wong wedok kon arep tuku mobil anyar arep dinggo mudik. Lho. Padahal nek sing jenenge Mbak Tatin karo Ki Gongso. Kuwi kan lagi pacaran to. Lagi yang-yangan wong lagi pacaran bae apa-apa dituruti. Awake dhewe omah-omah seprono seprene aku jaluk kok ora tau tak turuti. Pokoke saiki kepiye carane aku tukokno mobil plastikan. Wah, gampang sesuk tak tukokke rong renteng. Warung ngarepan ki pirang-pirang. Kae mobil mainan. Mobil cah cilik-cilik ta? Ora, maksudnya ki mobil baru. Duit pong ini bae, gandeng aku rung didit sementara tak sewake ambulan kowe piye? Ya aja to. Ya aja. Kok njur tuntutanmu ki werna-werna mobil iki lho. Iki lho aku mau krungu-krungu. Ih, nang kupe ki marek. Wong arep tuku mobil ki ra kudu duwe duit to. Lah jenengan duwe duit to ya? Kudune nek sing jenenge bojomu ayune kaya ngene iki rela berkorban demi aku. Ya rela berkorban kan nek njur ora duwe duit tetep rela berkorban ya korban tenan kok njur. Anu piye carane? Nek le tuku mbok separo. Ora entuk, mosok kok ora tuku mobil kok spiontok, bantok, dicicil nganti kaya apa? Ayo tuku ya tuku. Piye carane? Nek mbok ya sesuk nek oleh duit ana duit. Ora. Aku wis ora iso iki pokoke wis nganti panas aku. Utekku panas, atiku panas. Aja nganti aku dimingi-mingi. Nek kono ngene aku kudu luweh ngene. Aku iki senengane ngono kuwi lah ngger omong karo kancane karo tangga. Jare nek sayang. Enggak sikik. Omong karo kowe iku malah kaget. Ora kok njur apa-apa ki nyalahke wong lanang. Kowe ngerti to iso naker penghasilane sing lanang ki piro? Tanggung jawabmu. Biyen
disekseni jarine bertanggung jawab sepenuhnya atas istrimu. Tanggung jawab ning sarintem. Apa-apa nuntut, apa-apa nuntut jur nesu wis-wis dadi jaran kepang aku kok. Mbok ya sing wong ki apa anane ngukur karo awake dhewe ora usah ndelok sapa. Ora iso, ora iki jamane ora ukur-ukuran. Wis pokoke luweh aku kepiye carane kudu tok goleke mobil.